Lor, enak nasi tok lor, kilo lor. Lah sambel cepurang. Lor, Bu Lik saiki golek gambas. Marek ngene jangan bening lor. Oke. Lor gambase. Nek sitok gede lor. Iki tak golekne ya lor ya. Oke. Ning buritan kono tak goleki. Duwe akeh to nggone. Enak gane ning ngarep ning mburi. Iya. Saya aku tak mlaku ngalor kok enak apa ora lor, tak mlaku lor. Oke. Lor enak nasi tok lor kilo lor. Lah iya, Heeh. diopek sik. Dipeke. Nah, iki enak sitok sing golekne. Lor, karo nganu lor akeh lor. Karo apa, Bu Lik? Karo iki lor, apa ndok ngene iki karo plentes. Lentes. Oh, sesuk iki dipeki dasang-dasang enak lor apa jangan santen iki. Heeh. Iki lho, karone ngene iki lho. Lor, karo golek bayem iki lho nek bayeme saitik lor. Dinge campur-campur lor bayeme. Raketan, Bu Lik. Ora ketan bayeme saitik wis ora apa-apa. Kuwi nek kemangine, nek bayeme. Iki ngene iki. Mbah lor, iki lho. Ditinggal bodo ndek iki lur. Heeh. Riyaya ndek iki lur. Bayo tegalane babe koyo ngene iki lur. Rongkut ya, Be. Rongku di gambase sampai garing-garing lur. Uwe mane-mane. Ya emane pol to lur iki lur. Apa gak iso dipiyekne meneh no, Be? Iki sesuk digawine iki lur. Kenek. Karo bawa karo babe arep dige nganu. Wine terus ditandur meneh ben dadi gambas anyar lur. Sing mlenuk-mlenuk ya, Be. Ya ben mlunuk-mlunuk. Iki lek sampean ngerti karo anakku wedok sing Heeh. ngamera iki sing nyoteng itu. Wih kaya gambas iki lur. Mlawenuk pol iki lur. Wes tenan. Iki ben kene ya. Delesik kono gak apa. Kuwi lho uwe mane-man gek mlenuk tapi wis garing. Oh, nggih ngene. Oh, wayang ngepek be iki be. Iya, aku arep. Oh, terus dipepe di nganu. Iki lho boleh ngene-ngene iki lho boleh. Heeh, sik. Oh, kuwi cuwili bareng gak apa-apa. Enam iki mawon. Heeh. Wis ben iki jenenge ngasak ya ngene iki lor. Ngasak ora pari tok ya. Ya ngasak gambas. Pekno sing kono be. Iki ya. Oh. Lana-lana. Kuwi pekno kuwi ya. Iki. Iki barang ya. Sing bosok iki nganen guakan pisan kuwi. Heeh, bosok iki. Heeh, guakan kuwi dipangan alat guan kuwi. Lah iki Bu Lik. Heeh. Iki Iki tek apa ora iki? tuwek ketok ya. Tuweke ban iki tuwek Wah, wis ben dadi bene ngene. ya. Ah, iki lho lur koyo ngene iki. Oh, asline akeh lor tapi dipangan anu lor lalat buah lor do bosok lor. Oh, ning dhuwur barang. Be, tan ki wis tak be. Iki tuwek iki, Bu. Enggak iki lho mentil cilik iki lho. Iki. Heeh. Iki bosok iki. Bosok guan. Nah, iki. Oh, guan. Guan sono. Bosok gak Iki lho welang temumpang lho be cilik lho be. Ndi? Iki lho temumpang iki lho. Kita. Kuwi lho mbur pas Allah. Oh, iki ya. Wis ora apa-apa jeneng Ya. terah yo ngasak Gagas lur, gagas. Ini iki. Iki. Oh, tapi kuwi nganu kuwi wis Bosok. Guan Iki lho. pisan nek bosok niku kuwi. Iki bosok kabeh iki to. Guan pisan lah, guan. Kan ngetan-ngetan dadi ndresep nggih lor enek ora nggih pager lor. Ora enak pisane. Iki sok anjang-anjange jadi bongkar nggak nganu neh. Ya. Nglanjarine. Nggih nglanjari neh. Wis Entuk piro berarti kuwi? ya untuk mentil-mentil papat. Wis lumayan kena nggih tambah lor. Lor, saiki boleh arep masak. Heeh. Iki bumbune pepes lor. Bumbune pepes. Heeh, lombok keriting, lombok cilik, pedes, bawang merah, bawang putih. Wis ngene tok lor. Terus Iki tomate. Oh, enek tomate. Heeh, mbek tomat. akeh ya. Heeh, kes ngene ben kecut-kecut pedes lor pepese, pepes sambel ngarani Bu Lik. Oke. Heeh, dadi wis pedes kecut enak lho lor. Heeh. Wis lor, Iya. Bu Lik masak lor. Oke. Bumbune pepes are dulek lor. Dikek uyah ngene titik sik ae. Oh, ndak asin. Jadi diulek entah bilik ya. Oh, dulek entah. Ini dulek entah ngene sik lor, terus di godhog karo tomat. Entuk akeh be. Hah? Entuk akeh. Oh, beli sok terus. Oh, gede-gede be godhonge. Heeh, iki to. Kene Nggih. kok gimana dilapi be. Dilapi, heeh. Oh, kok kene sik Iki ya, kene sik ya. Ah, tambah lek nek gaman iki sik. Oh, balekno aret kuwi. Arit. Aret Nah, boleh gaman ngono iki nganu. Mbah kan ngarani. Gaman iki singgahno sik ben ra anu ngolehi ngono. Oh, wis kono jangan sik aku tak nganu bumbune pepes. Ya.
diiris-irisine lor, terus digodhog karo bumbune. Oleh wis sak terus dimepes ngono. Dadi men pepese men gak banyu. Tomate dijegurne lor. Iki digodhog karo lombok iki. Nggo bumbu pepes ya. Pepese iki ngene iki. Wis lembut lor bumbune lor iki. Iki saiki tak lebokne ning tomat sing digodhog men lor. Oke. Itu kata digodhog dimateng nih. Iki pepes ala bulik ngene iki lor. Pedes iki kok. Oke. Tapi gak legi lor. Heeh. Ngene. Penyedap, micin, gula titik lor. Ben Terus gurih. apa garam lor, dan Oke. guring lor. Wis ngene tok lor. Soale boleh pepes gak seneng legi lor. Senenge gurih kecut lor. Kok meneh babe. Babe blas kowe ra seneng legi kowe. Kudune pedes ya, Babe Babe. pedes ya babe iki. Tongkole pindang tongkol iki dibersihini dilangirine. Dipitili ngene iki. Yang ngene iki. Sing enak niki dilairine endi sing anu. Ngene iki. Wih, jan. Kuah niki. Lor, bumbune pepes wis sat lor iki. Ayo bulik dintas. Oke. Bismillah. Iki bungkus si pepes lor. Oke. Dikai dong salam sik ngene iki. Aduh dikai bumbune. Bumbune iki wis mari mateng ke wajan mau tak wae minyak lho lor iki lor bumbune. Wis ngene iki diratakne ngene. Kuwi wae ning dhuwure ini. Kuwi wae ditata. Wih, bumbune. Heeh, bumbune. Ini anu. Kemulan. Ben kemulan, pepese ben kemulan lor. Ben ngene lho lor, ben kemulan ki. Kemulan dibrukuti beli. Dibrukuti nang ngene iki. Wis semua Wih, jan. jan kempedul. Lor bumbune jangan bening dirisi ngene tok lor terus jegurne. Apa ya, Beli? Bawang putih bawang merah tok nduk. Ngono kuwi. Heeh. Jegurne ya, Beli berarti ya? Jegurne ngene iki kok ngenteni umum jangane mlebu. Lor, ini sambelnya lor. Sambel. Sambalnya megur tomatnya tomat ranti lor. Tomat ranti. Tomat, lombok, brambang, bawang. Kok digoreng wis ini ketok lor sambelnya. Ki engko wis kecut-kecut enak ngono seger iki lor. Iki bumbune wis bawang putih, micin, penyedap, garam, tumbar lor. Ini tumbare. Garit-garit ini bener masuk. Tempe jan koyo ungkal to, Beli. Kok botok. Kok bata. Wes, semua gula isan. Tambah sisik. Ya. Be kacang, cilik lapar barang niki. Barang nek kena garek cemplungne kabeh lho. Wis kabeh ngene wis. Heeh. Capar dele, kacang, gambas lor. Saya mbek kemangi kok keri ae. Ya. Iki anu bayeme. Iki kemangine iki lho, iki karo kemangi iki wisan. Ben tambah sedep Beli ya. Ben seger. Iki wis sambune seger lor. Penyedap, micin, garam tok. Gula gak usah lor, engko ndak anu jangan bening ndak manis engko. Wis ngene tok. Wis mateng lor, jangane bening. Bintas iki ya. Oke, hati. Bismillah. Panas kowe. Kemedul. Goreng tempe. Wis mateng tempene. Iki sambelnya cek kurang. Mateng sambelnya.
Lur, dikek uyah titik. Kayak uyah sithik. Micin. Hmm. Kaldu jamur, Lur. Ih, mantep. Wis ngene tok ora usah gula. Oh, wis mateng. Langsung pindah kene dipepes. Tipe nek sangit-sangite sithik nek beli. Bakar. Tulung bangsa iki lur. Iki lho lur. Apa? Ani bakar pepes lur. Garang pepes iki lur. Terae lho. Lur. Enak enak lho, Be. Heeh, aromane lur. Wah, mantap iki lur. Lur, le masak buli, pepes, jangan bening, tempe goreng, sambel, lan sak pinunggalane wis rampung lur. Saiki arep madang. Babe karo buli lur. Iki buli sik buka apa? Buka pepes e, Lur. Buka pepes Engko lek lur. mangan ben penak. Oke. Wah, mantap lur ya Allah. Iki Lur. Mas Lur. Lur. Sip jenan. Bukane Be, Lur. Loro buli. Heeh. Loro. Ya. Siji-siji. Tak edeng kok tak edeng ben puas. Wah, Iki lur, mantep ya lur ya. Tenan. Warnane lho. Warnane menggoda ya lur ya. Domonge ya. Tenan lur, iki lur seger Delok Be. mantap lur, sambel, tempe, apa pepes pindang tongkol lur. Selera to lur. Mantep. Wis, monggo lur. Madang karo babe. Oke lur. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Sak gemeter ya, Be. Wah, babe selak gemeter lur. Seneng gak madang sik. Nduk. Di tandel. Pas jan sip. Sampeyan pengen apa ora, Nduk? Peh lah iki lho wis ngiler jane. Ya Allah, ndang wis. Marek ngono gek mangan bareng karo bule. Oke. Aku tak ngicipi jane bening sik. Heeh. Entek suweger iki. Bismillah. Monggo Lur, maem Lur. Wah, tuh sambel boleh cocok jangane bening. Jan suweger. Si aku njait mangan pepes gak atik jangan bening sik Lur. Kita kok mantep Lur. Bismillah, monggo Lur, gelut Lur karo pepes Lur. Peh. Enak. Enak pedes-pedes. Padha karepe. Wah, gerur. Enak Pedes ya, Be? Wedes, seweger, jangane beh, jan kok. Dek, babe imbuh engko ya. Iki lho rong tak ketoke kok pengen imbuh neh iki. Heeh, jan oke oke. Iki pepes wong oke nang Selera tenan iki. Ambil kecet-kecet enak, pepes enak. Lho, wah pisan. Wah, Engko ya dingengeino kancane. Loh, oke. iki babe khusus babe. Oke. Lho, khusus babe. Raketan. Imbuh sambel, Dek. Imbuh sambel, imbuh jangan cocok Mas. Ya iki, Dek. Madang rasane gong-guri ya iki.
Piye benake, Bes? Gong gur lur, tenan lur. Beh. Bebe lek nutuk sik ya. Ya. Oh, keren. Mbah. Wis nek matane boleh seweger tenan Re. Heeh. Diwareki. Heeh. Alhamdulillah lur. Le madang babe karo bulik wis rampung ya. Beh tenan lur. Gonggur tenan. Seweger po wedhus gek nikmat tenan lur. Babe karo bulik ndongakne sedulurku kabeh neng endi wae tetep diparingi seger waras sehat lur, gangsar, lancar, berkah rezekine. Ya lur. Oke lur. Wassalam. Matur nuwun lur.